Di permasalahane tiyang ingkang nyerahaken kurban dhateng panitia tidak memberi apa-apa, biasa kan wonten kurban itu. Iki kurang pintere panitia atau gobloke tiyang. Ya podo-podo nih. Panitia golek penggawean. Nggih golek penggawean. Iki bisa apa ku jenenge ngordinir. Wis beleno niki tak beleno tak anuna niku dringi golek penggawean. Kepada panitia tidak menyerahkan apa-apa dan kemudian para peragat oleh panitia dikasih yang lebih 2 kali lipat dari pembagian orang-orang lain dan dikasih makan dari uang-uang dari daging-daging yang didapatkan itu. Ini bagaimana kalau hukumnya sudah takbir-takbir yang ada dalam kitab soreh jelas. Kalau memang sebagai ongkos niku sebagai ongkos itu tidak sah, harus doman, harus tanggung jawab, ganti. Kalau itu sedekah, yakni diberi sebagaimana haknya, boleh. Tapi ketika dikatakan diberi sebagai haknya, hak ini boleh podo karo kancane guru siji, tapi kok oleh loro ini. Nah sing siji niki bagian nopo? Ini sing menjadi masalah kan niku tenan-tenan. Jadi andai kata dalam pembagiannya itu diwujudkan sama dengan yang lain, no problem. Berarti pancen ikhlas oleh tandang gawe, pancen bener gak mengharapkan. Lah niku solusi sing penak niku nggih ngoten, pembagiannya itu sama antara pekerja dengan yang lain. Niku nggih kula praktekaken ten nggon kula niku ngoten. Enggak ada yang pekerja itu ada lebih istimewa, enggak ada. Mulane sering saya sampaikan, saya itu mendapatkan kurban kali tidak mendapatkan malah senang tidak mendapatkan. Kenapa? Bagiannya podo. Terus repoti langsung niku nek iki jelas tanggal lahir. Nah, nek urusane nang batin niku urusane pangeran kan ngoten ini. Sama. Arti antara yang yang lainnya sama. Niku insyaallah niku solusi niku. Kalau jawabannya niku wae ya ini tok lek pancen niku dibagikan sebagai ujrah itu tidak boleh, kalau sedekah boleh. Dan yang tahu itu niatnya siapa? Niatnya muaddi. Karena al-muaddi a'rafu bi qasdihi. Makanya dalam di Anatul Talibin itu dikatakan kata-kata al-muaddi a'rafu bi qasdihi wa ka bi yadayhi lau ada lidah ini syai'an. Ini podo hampir sama. Orang menyerahkan sesuatu kepada orang yang punya hak hutang. Kemudian waqasada annahu antainihi waqa anhu wa dzalika li anna mu'addin wa ala qasdihi. Lah karena memberikan sesuatu niku tentu niate niku boleh niate niku sedekah ya dadi sedekah, lek niate niku bayar hutang ya dadi bayar utang. Tidak niatnya sedekah niku sedekah, lek niate bayar utang. Kenapa li annahu mu'addin wa alam qasdi. Iki berarti jelas melihat dari qasdun. Wa dhair annahu yuqalu hadza aidan di dalam yami syai'an halal ada summa ba'dahu nahwa annahu anijan maka anhu. Demikian pula ketika tidak niat terus tak niati kae ora apa-apa. Summa ilam yarwi adabi alladhi alaihi al-fadah, maka ja'alahu ma'adahu amma sya'a minhuma. Silakan digunakan untuk apa saja kalau memang tidak niat. Berarti jelas kalau niatnya itu ujrah tidak boleh, kalau niatnya sedekah boleh kan gitu kan.
pun berarti clear di dalam masalah kosdun. Hanya kalau kita tahu kosdun ini, apakah kosdun itu bisa direkayasa? Aku atiri nang masjid tak niati nang toko ya ora iso. Saya membeli lebih iki tak niati apa sedekah. Iso ora kira-kira. Hari ini kita kacane tak isi aku siji, iki tak kei loro, tak niati sedekah. Kira-kira iso enggak? Ini ini permasalahan hanya niku tok omongan. Ati sampean kancane apa iki ana wong sing melok kerja ning jenengan. Terus marono kabeh niku kei siji-siji iki tak kei loro. Lha kei loro mergo apa? Dek kerja iki. Ini loro niki mergo sing siji niki. Lah sing siji kan padha apik. Terus sing siji iki nek tak niati sedekah niku saged ndun kira-kira. Lah niat saged tapi kira-kira mungkin enggak niat ngoten niku. Ora niat imbalan. Hah? Lah nggih. Lah niku lho, niku akal cara uruf mawon. Kita ini bicara hati nurani niki. Urusane bainana wa bainau ta'ala mergone. Karena niki urusane kita karo pangeran ora karo adami lho. Oleh karena pangeran ya kita kembalikan kepada hati nurani kita. Hati nurani kita kira-kira kita memberikan yang semacam itu niati sedekah kira-kira iso enggak? Bukan karena ujroh. Bukan hadiah niku karena prestasi. Karena wong alim, karena kiai, karena tamu, karena apa tak kei. Niki karena prestasi. Tapi niki karena kerja imbalan kerja niku beda maneh. Hadiah kan bukan imbalan. Sebagai penghargaan orang yang berprestasi. Dan ini kira-kira nih jenengan tangletaken hati niwan jenengan mawon bisa enggak kita memberikan itu murni krono sedekah bukan karena imbalan. Niku tok pun. Jawabannya kan niku tok tapi aneh. Lek kaya kula angen-angen kula lho dianu. Tapi panjenengan ya bisa, kalau bisa ya silakan. Lek bisa silakan. Iki mudah. Jadi kalau memang bisa bahwa itu betul-betul murni sedekah silakan, tapi kalau ada mampu krono ujro enggak boleh. Bukan berarti tidak boleh memberikan kepada jazar. Boleh memberi kepada jazar dengan catatan setelahnya dikasih ujro. Kan betul apa-apa. Kalau dikasih sudah dikasih ujro terlebih dahulu, niku terus marono dikei ini monggo Pak kali kersane rasane utawa kan iki mboten apa-apa. Tapi kalau memang menjadi apa itu namanya menjadi karena opahe karena panjenengan kerja niku jelas gak boleh. Nunggu pun kajeneng jelas nih. Lama jasa lakum bayu kama ya juzu lakum bayu ma'khudau minas zakawat wal kafara wa ilam yajuz al musyakir wal bayu. Wa kadzala ya juzul mudhafi ayu tial jaziro ujrota jizaratihi min lahmil ulkhiyah li annahu yasiru muawidun baik. Jelas. Ada ayu tial jaziro niku ya pragat niku panitia niku. Ujrota jizaratihi. Lah niki enggak sinkrone kan iki ujra apa min lahmil ulkhiyah li annahu yasiru muawidan bihi. Cuma kita gak berani ku dudu ongkos kok. Ini niku ta ora wani jantane ning ngriku tak lemean. Li anna Rasulullah nahalian anhu li annamu natama yastafi rasulullah simatul mutaqarrib. Jadi peragatan keseluruhannya itu lazimatun lil mutaqarrib. Tanggung jawabnya orang yang berkorban. Tanggung jawabnya sing berkorban. Kamu natil jidati wal hasad aku jidati wal hasadi. Jadati wal hasad kaya dene angka panen ngoten nika tanggungane sing duwe
paring. Wa in ato al jazira ujratau jaza ayutiyau ba'da zalik min lahmiha sodakotan ingkana muhtajan au hadiyatan ingkana mustaghniyan. Nah ini lho, kalau wis ongkose niku beres. Adi cara gampangan ngeten. Niku umpama kerja mari kerja plek gak dikei dhek wis ikhlas. Gak dikei wis gelem, wis seneng wis gak apa-apa, baru kita kasih lek melarat sebagai apa itu namanya sedekah berarti tamlik, lek sugih sebagai hadiah. Wis niki mawon kira-kira wis mari di mongko matun anu nika lek ngekei mengko ta piye ngoten sakniki mari kerja gak dikei blas niku kira-kira Boten minggu. Boten minggu to. Lho diki lho niki kan berarti kentara lah niku. Dan niki kita mempraktekkan niki faina to al jazira ujratahu dikasih ujrat dhisik. Terus baru niku kan berarti wis ikhlas. Kayak ono. Atas nama sedekah utawa atas sedekah kalau fakir atau dikasih hadiah kalau itu mustaghni wong sugih. Nah, niki wis dikai kan wis ikhlas rene. Lah lek niki kira-kira pancen tujuannya itu adalah membantu nolong ora dikongkon ya ora apa-apa. Wis buyar gak dikai kira-kira ikhlas enggak? Sebagaimana jazar wis dikai opah kan wis ikhlas. Kira-kira ikhlasnya kaya ngoten niku mboten. Lah niku lho, niku kentarane teng niku. Kita kan gak wani bungkus to niku men. Gak wani bungkus tapi realitane teng niku. Krana niku ten nawa. Muadine sing semerep dan sing dikasih juga. Wah ngrewang kowe gur sakmene gitu. Nah niku lek ngoten. Nggih niku dikai padha karo kabeh. Insyaallah niku aman pun. Tidak diistimewakan, berarti nanti akan nampak kata yamizal khabisa minat thayyib. Dan nggih niku ketok sing khabis karo sing thayyib akan nampak. Lek panjenengan wau mboten niki pancen ora diundang barang teko akan nampak teng ngriku. Lah nggih to. Jawabannya pun jelas bukan sedaran jelas. Tadi kita ngriku mawon. Alek masalah didamel masak niki dijaluk saged. Wong sebagian setunggal dijaluk panitia sing fukara sekawian ngoten. Terus digawe dikekno kalih. Lah utawa sing daging wau nggih ngoten, sampean njaluk tapi umpama roh kaya ngoten niku tiyang ikhlas mboten. Jaluk nangge sing mundhahi. Karena kalau di situ minta secara mujmal, nggih pun terserah jenengan. Kul masya'an niku mboten angsal digomule. Masih kembali kepada uruf. Apa saja yang ada di rumahku halal bagimu, itu gak boleh itu dibawa uang pulang. Ngoten jan. Niki kula suwun mangke kali kula jeng kula damel keimanganan. Ngoten kira-kira angsal mboten. Lah niku dijaluk siji mboten. Niku saged niku mangke. Lah biasa ten kon kula niku ngoten. Sing digawe masak. Masalah kan selalu di panitiane kan sing arisan iki panitiane niku anune. Nah, terus akhire wis tak kowe mengko karena sapa ngono digawean masak ora apa-apa. Nah, ngoten penak to anune. Wong dimasak kabeh wong ora nazar. Pokok sing penting sebagian nian. 1 kilo utawa seprapat ngoten mawon sing dibagikan terus kabeh dimasak dikekno wong mboten napa-napa. Dan niki bukan karena
ujrahnya awake mboten. Karena apa kan wong kaya awake iki wis ora enak pisan. Ya ujrahe kai apa tuh jenenge memberikan makan orang-orang yang kerja di sana kan itu. Ade sing siji tok dijaluk. Dijaluk ikhlase kabeh, lah mengko kan syaratnya kalau tidak nazar niku hanya diberikan bismi sedekah, bismillahmi ngoten mawon. Kalau bismillahmi berarti ya setengah kilo dikekno terus yang lainnya dimasak dan dimasak kan enggak kuwabe ya. Itu tidak masalah semacam itu. Dijawab. Nah, lek panitiane sing kurban kan beda to dijawab iki kan kaya penak to. Ayo dimasak bareng ya, mangan ya ora apa-apa wis kan. Ya ayo ngoten. Niku sing lek sing tek panitia kuno. Lah lek sing dudu panitia ya dijawab dengan orangnya kira-kira wonge enggak ngolehno ya dengan belak dhewe ngono ae. Jadi nyuwune langsung datang ingkang kurban utawi ingkang kurban piyambak gadah inisiatif iki sing teku anu masakan kabeh dengan 2 kilo. Nggih saged dimasak kabeh. Nah, utawa sing paling aman malih ya ditarik. Sing kurban niku kongkon urunan niku tenan kan urunan terus barono sing anu nika dibayari terus barono iki urusane sedekah wis menak pun seperti persis teng ngriki. Jadi seperti teknya ngoten lho. Teknya niki wa inna ta jazira ujratau jaza yutya pada dalik bin lakmia sedekatan. Misale tiang pinten ngoten mawon ya ora kudu kuwabe dibayari ora sing betul-betul inti pira-pira ngoten nika wis dikai 15.000-an ngoten mawon sekaya pantesan dibayari ben ora apa itu namanya urusannya karo daging. Niku penak. Setiap pedo siji ditarik 50 itu pun cukup niku. Oke, pembagiannya sami sedanten berarti. Nggih, sami. Pembagiannya sami terus iki diwenehi. Menawi kebijakan mendo setunggal niku wau sing damel masak niku saking panitia tanpa napa niku saking Mudhofi yang mboten saged. Nah, kita langsung jogotek uang karena panitia itu kan wakil toh. Wakil itu tidak punya hak untuk bagi gur per hak belek tok. Mari belek wis tak balekno tok e. Mudhofi kalau mudhofi dipangan dhewe atau dianu ya terserah. Kan ngoten toh. nggih. Iki napa niku masalah karo dipun paringaken dhateng jajar kula wau niki khusus. Keliru. Boten. Ati ampun ngantos ngarani boten pareng diparingaken jajar. Gak oleh gawe ongkose jazir. Maksud kula ujroh jajar kula wau niki khusus dagingipun utawi Wal kulite. Nggih. lagi kan wonten bisa-bisa biasa di jeroane ngono kok. Yo mek sakjane niku persis padha mawon cuman dari daerah lain-lain ana sing dikai ndas. Ana sing dikai jeroan. Terus ana sing dikai kulit. Nah, niku macem-macem tapi kan intine imbalan kerja kan ngoten to. Bentuk apapun enggak boleh. Boten umpami napa niku misale jeroan niku umpaman sasarane namung jeroan tok ditasaruken kaki kok kan boten nyekapi. Lho, Ora usah. lah ini perkara kabeh ya ora nyekapi, mesine kan ya dibagi. Ana daginge, ana jeroane, ana anu ngoten to. Kalau kula kan udah bismillah kuwi kan ngoten. Kedah daging boten marang misale. Lho, nggih sing anu sing napa niku namine sing saged mencukupi, tapi lek tasarufnya kan ndak.
Klek-klek barang lek klek tok ya ora cukup. Atau jeroane tok ora cukup. Tapi bismillah sing saged nyukupi untuk menggugurkan wajibane sedekah. Nah, misale napa niku wau sapi siji dijukuk 0,5 kilo niki sing bismillah ora kena dijukukno jeroan to dijukukno anu mboten angsal. Nah, sing diwenehno jazir niki lek duduk sedekah kan gak masalah. Lah terus iki bismillah walaupun toh ini gak bismillah gak lahmi, lek di dalam tasarruf kabeh. Walaupun daging apa jeroane ya gak boleh, terus jildune ya gak boleh. Memang di dalam kurban kita tasarrufkan jildunya saja kepada fuqara gak nyukupi. Tapi jildune didol ya ora enggak boleh, ngoten lho. Beda anune masalah kifayatut tasadduq dengan wujubus sedekah atau wujubut tasarruf. Pun jelas tadi nggih. Ati namung niku tok ketika dorongannya itu niki bais niku qasdun niku dorongan niku. Dorongannya itu adalah sebagai opah. Itu tidak boleh. Kalau dorongannya itu hanya sedekah niku boleh. Lalu fastafti qalbak, tanyakan panjenengan ngekek niki imbalane kerja apa panjen? Nah niku tekokno dhewe-dhewe to. Sedekah kok milih-milih, ora kerja ora diduwi. Iko kata ibu mergo wong adoh, wong liya lek iki tak kenehi muga kerabat. Niku sae mergo sedekah kepada kerabat itu lebih. Jika ini orang krono kerabate, orang krono kerjane, niku tok lho, men. Kan rumusane pun saklek niku. Hanya untuk kasuistik ya panjenengan takokno nang atine, karek ngoten tok. Bisa mengaku iki tak niati sedekah saged, tapi tidak bisa kita niat itu direkayasa itu tidak bisa, karena niat itu bais, dorongan. Nah, sampean ngatene dodol sapi nang Mekah tak niati haji ya ora iso. Lek niat diomongno iso, tapi lek sing dianggap kan azam yang ada dalam hati toh. Lah ini gak ada yang tahu, dan karena tidak ada yang tahu pun kita nggak bisa menyalahkan orang lain. Wah nggak salah tujuannya. Aku tujuanku itu belas asli, ya kita gak ngerti ya. Ini angel kata nggak ya? Asli politik. Adalah dalam lahir sakit yang itu menyelamatkan diri, tapi ini urusannya bainana wa bainau ta'ala, antara kita karo Gusti Allah, bukan hakul adam, bukan urusan hakul adam. Ini urusan masalah ini. Anggit. Umpama kita nyolong daging teng mriki mboten gak ada utang teng hakul adam. Utangi nang Gusti Allah. Iki padha karo tiyang mboten bayar kafarah kata niku lho. Kan bukan utangnya nang fuqara masakin kan mboten to. Walaupun harus diberikan kepada fuqara masakin ngoten lho. Pada saat ini jawaban nih, apakah itu ujrah tidak? Itu kasuistik. Nah gitu. Kasuistik. Mungkin para pekerja-pekerja akeh terus dikai padha kabeh, tapi karena iki adikku tak kei tambah, ya iso. Walaupun dhek niku bekerja, tapi sakjane karena ora kena pekerjane, tapi karena adikku tak kei akeh, gak masalah niki kan ngoten tanune. Nah, mek niku tok pun berarti anu nih. Lah berarti solusinya gimana agar tidak ada unsur sebagai ujrah, maka dalam membagi daging disamaratakan antara yang membantu dengan orang lain, dengan orang lain. Orang yang bantu, adapun
tambahan bagi orang yang bekerja dicarikan dana dari sumber lain. Ngoten mawon. Niku solusine. Di Lombok nih, di sini kira Lho, 100 sapi dulu 500. Nggih. Ngendol. Aku tak tahu sapi ini malah anggarannya 500. Terus yo 100 yo ora cukup. Kira-kira 300. Ya barangane oke ya. Pun niku mawon niki sampean ngongkrek-ongkrek ya napa ibarate nggih niku dan realitane nggih ngoten niku punan. Jawabane nggih ngoten niku. Kalau memberikannya ujroh niku mboten sah, kalau hadiah atau sedekah, kalau miskin berarti sedekah, fakir kalau hadiah berarti wong sugih ya gak masalah. Kalau hadiah itu diberikan pada masa aku mateng ya ora apa-apa. Terus lek fakir lek sedekah kudu diberikan kepada dalam keadaan niat. Ngoten tok punan. Nah, wis dadi dene niku panjenengan ngarani iki aku niate sedekah, bukan niat monggo. Berarti niku ndelok tiyange ngian. Ati tiyange niki umpama gak tak kei jelas iki ikhlas. Dikai gak apa-apa. Nah, niki nggih boten sami antara siji karo liyane tiyang. Nah nggih to. Antara satu dengan orang lain berbeda. Nggih. Dikaitan karo menika pamripun si mungkin iku pasrah kali dia pun kiai tawi sholat pamripun pasrah pun saniki kula pasrah dhateng jenengan masih kurang sak cekapipun ngoten niku napa si dipasrahi niku saged mawi kebijaksanaan piyambak. Adi secara formal saged, tapi secara esensial mboten. Karena ngomong karo lesan tapi gak cocok karo ati niku mboten saged kita mengamalkan yang ada dalam lesan, tetep melok korena. Niki ayo melok mangan ngoten mawon ditawani mangan ternyata dhek ora abang-abange lambe nggih haram makan. Terus kita memberikan sesuatu kepada orang lain tapi karena roh niku khaufan atau khayaan nggih haram diambil. Secara formale kan bisa. Lho lek teng ngriku berarti dhek niku sakjane ora krana akad atau tidaknya tapi ikhlas enggake ditingali sangka korena. Ya berarti kalau korena ya tiange niku kita kudu ngerti watek enggake akeh sedhithike barang. Nah, biasa umpama umume dijukuk sakmene niki kira-kira ikhlas apa mboten ngoten. Mekne kuthok. Tapi lek digawe masak, digawe koyok-koyok nggih ikhlas. Mboten lan niku ditingali saking niku tok. Ah, digawe masakno wong-wong sing ngrumati kae orang ngerjan ora digawe opah. Karena apa? Mungkin kukir gane opahe sing iki jan, mesti entek jan iki. Kan ora ngopahi kerjane niki tapi kalau ngopahi kae terus umpama ngopahi kan ya ora apa-apa. Pokok sing penting ada yang sebagian diberikan kepada miskin. Nah niku lek siji ngoten sak gajian. Tapi mboten berupa rumusan niku namung nggih. Kita maca kondisional, kasuistik. Mungkin satu orang dengan yang lain berbeda. Iki sami kali iki lho. Akikohan. Kita nyembelih akikohan terus kathah wong becek. Ini kita kasih makan orang becek bagaimana? Lho lek kita niki ngekeki prono ikhlas ora krana ijole becekan, no problem. Sing kono niku nggih pancen mbantu nang nggih wong, ora krana tuku sego niku ora krana golek imbalan yo ora. Lah mulane tapi nggih kudu didelok, kadang-kadang yo enek sing anu ngono kae, niate ngono kae, kadang-kadang lek gak dikai yo terus
Nah, mulane niku kudu ditingali tiyange. Lah ngoten niku kudu ditingali tiyange. Ngoten lho. Lah kan ngoten anune. Sapa sing teka terus wonge piye? Kan ngoten nih. Iku pancen wonge ikhlas apa pancen jaluk dibales. Diamu bisa ketahui pilihnya rame seroblas. Lah sing ngoten niku sing anu ta. Iki mangke menawi menika mangke sampun anu kula enten pertanyaan setunggal tambah saged. Nggih niki pun manten dereng niki. Wis ngoten niku pun dadi mboten merubah jawaban. Jawaban niku wau terserah sing ngegaki tujuane sing ngegaki, akan tapi tujuan itu tidak bisa direkayasa. Jelas ya wong jenenge tujuan iki napa mon ya iku urusane ati ora omongan, ngoten lho. Ora omongan lan enggak bisa aku tak tujuan iki mboten saged. Wong ngoten judi aku tak tujuan nyumbang ya ora iso. Tapi ya enek yang membeli celana pancen tujuane bantu kepada yang membeli, yang itu sajane aku gak tujuan ini pasti gak tujuan ini umpama gawe celana aku ya gak, tapi untuk nutupi ben sedekah siri niku nggih saged. Tapi iki mungkin napa mboten kaya ngoten kalon ya. Niki saya kira ngoten niku anune rumusane mangke diperbaiki dalam rumusane insyaallah sampun cekap. Nek wonten malih monggo